Ngaturke camangka putra Bathara Sida Randha. Goyang Bapak. Ya goyang. Iya. Jati pungkasane sliramu digawe lara ora wurung tak iki dadi londo Nanging piye tapi iki wis kebaca ibaratku berabot dadi saka ora kena prawane tak enteni rondone ora nyono sampeyan sabar ngenteni tekadane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane sliramu wis tak aturi oleh bojo sing tresna welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora wurung tak iki dadi londo